بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kalau wacana takbir karena ini penting. Kemarin saya ngaji di Naruan di rumah saya yang Rebunan iki kula terangno. Jeng ben sampeyan nek mati iku istilah Quran ngeten. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Setiap orang yang mati, apalagi orang fasik, orang kafir itu didhawuhi pangeran ngene. Jong kowe dhisik lali sangka peristiwa akhirat iki. Saiki kabeh tak buka. Fakashafna angka ghita'aka. Saiki tutup-tutup iku wis tak buka. Fabasaruka mongko te peninggal sira al-yauma ing dalem iki dina hadidun dadi cerdas, dadi tajem. Karena setelah kamu di akhirat eling tenan ternyata ketika kita di dunia itu mengigo ka alam yalbatsu illa sa'atam min nahar. Bukti bahwa kita salah itu gini ya. Misalnya kowe kenal Obama itu bangga, kenal Presiden Amerika bangga, kenal duta besar bangga. Jebule hakikat itu semua gak penting ning akhirat. Yang penting adalah kowe ngusap cah yatim terus mbok sedekoi, kowe sujud mbek pangeran mbok nikmati. Kowe ngaji ngene iki mbok syukuri. Hal-hal sing zaman ning donya mbok anggap ora penting, ternyata penting. Kadang keliru lagi gini, ana kiai ikhlas di musala panjang mbok arani kiai cilik. Sing pejabat struktural ning ormas gede mbok arani kiai top, mergo jabat ning ormas gede. Jebule iku ning akhirat klotokan sing mbok nyek kiai cilik. Iso nyafaati kowe. Kiai oleh dendam ning akhirat. Pas kon nyafaati kowe wis ra glemoh ta mbok arani kiai cilik. Lho dendam itu diolehno pangeran. Mulane kowe aja geman ngenyek kiai cilik. Iso wae gedhe indawa. Engko kathah. Rubba asa akhbaro madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Dari Kanjeng Nabi, akeh zaman ning donya wong sawangane kedual rambute, pakaiane compang-camping tapi umpama sumpah atas nama Allah mesti Allah nyembadani. Sing masyhur disebut ke jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ora tau Jumatan. Mergo ora duwe pakaian sing cukup kanggo nutupi aurat go berangkat Jumatan. Mergo dekne rawani di klambi loro. Nak di klambi loro kuwatire dekne ana wong ra di klambi, dekne dihisab mergo luweh kok ora dikekno. Ben dekne klambine ra bebas hisab, mung anggo sitok tok. Muga subhat tetep halal mergo nutupi aurat. Lah nak loro luweh kena hisab. Mangan yo ngono, dekne mok sedina mangan sing nak ra mangan mati. Nak iku umpama haram ya halal mergo darurat. Nak luweh kok iku kena hisab. Kira usah jajal. Engko nang terus do jajal mati dhewe-dhewe wah malah repot kabeh. Goblok kowe nang jajal, wong kowe ora Uwais Al-Qarni. Tak jamin ke jajal lah tetep rawali. Tetep jenenge frustasi. Dadi wong iku nek ora kelase dipaksa napa? Wong nek ora kelase mau cerita wae bahwa kita mencintai orang napa saleh ngono. Tapi ora usah tiru. Paham nggih? Nek ora bakat rasa tiru. Misal koyo kowe misale seneng Gus Bak idolaku ngene. Kowe ape niru ngalime, malah ora ati kowe. Niru wis lucune guyone ngono ae, ora usah niru ngalime, malah lara kabeh. Dadak ngapalo Quran sik, ngapalo Alfiyah, terus sinawi anatut talibin ora kok golek dhuwit, malah bojomu nyanyi malah. Malah bencana besar. Wong nek ora kapasitasé ora usah niru. Kaya kula ngidolano Kanjeng Nabi, tapi nek sing berat-berat nggih mboten niru. Tahajud 2 rakaat ngono. Terus sampe delok sikilmu urung mlempoh terus. Didelok meneh kok urung mlempoh terus. Ora usah ngono. Kula nek tahajud 2 rakaat terus ndongaku nih Kanjeng Nabi sae idola mergo Sayyidul Khalqi pantes mawon salat nganti ngono. Lah kula mboten akramul khalqi kan nganti ngono. Nggih mboten usah kula mboten akramul khalqi ya kepen sing akramul khalqi salat nganti kono. Lah kula mboten nggih ngaten-ngaten mawon Gusti. Iku sing bener paham nggih. Dadi wong sadar napa kapasitas. Ora usah niru Uwais Al-Qarni. Sementing aja niru Firaun ngono wae, sementing aja niru Firaun. Nah. Mengke kula wacana memang takbir itu saya tulis sengaja, saya bacakan persis teksnya. Abdul Qasim Al-Junaidi itu siapa yang enggak kenal dia? Orang paling populer di dunia tasawuf.
Namanya Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Sehingga jadi definisi ahli sunnah dalam konteks modern, nggih konteks kekinian, konteks sing sakwise Imam Syafi'i niku mun disebut modern. Boten modern sing ala kita ndak. Ciri utama ahli sunnah teng zaman akhir iku dalam akidah anut nak boten Abdul Hasan Al-Asy'ari nggih anut Abu Mansur napa Al-Maturidi. Dalam fikih mengikuti salah satu mazhab 4. Kene ku Abu Hanifah, Imam Malik atau Imam Syafi'i atau Ahmad bin Hambal. Dalam tasawuf mengikuti salah satu mazhab yang dianut Abdul Qasim Al-Junaidi atau Imam Sinten Ghazali. Itu mengapa menjadi definisi begitu? Karena dulu ngene-ngene iki wadah ormas sing nentang, firqah teng Arab kata sing nentang. Iku takrif apa Nabi ra tau ngendikan ngono. Kamu itu ndak usah terjebak dengan omongan mereka bahwa Nabi tidak pernah ngendikan definisi ahlu sunnah jamaah seperti itu. Ya tentu Nabi tidak akan ngendikan seperti itu. Zaman Nabi kan belum ada Imam Ghazali, belum ada Abdul Qasim Al-Junaidi. Tapi kita percaya dengan definisi seperti itu. Karena kita tetap percaya ahli sunnah adalah orang yang kata Rasulullah ma'ana alihil yawma wa ashabi, orang yang mengikuti perilaku saya dan mengikuti para sahabat saya. Itu teks yang dikatakan Nabi. Lalu kenapa kita menyebut imam-imam kita, sanad-sanad kita? Karena kalau kita tidak menyebut, pertanyaannya adalah kamu kok tahu kalau sahabat melakukan itu kata siapa? Kata guru saya. Kan kamu tidak bisa langsung mengatakan kata Nabi. Leo Nabi rawimu sapa? Imam Bukhari. Imam Bukhari ku sapa? Murid Imam Syafi'i. Imam Bukhari itu periodenya setelah Imam Syafi'i. Saya hafal sanadnya Imam Bukhari sampai Rasulullah. Saya punya sanad saya sampai Imam Bukhari. Sehingga kita mau tidak mau harus nyebut ulama. Misalnya kita takoki, kowe roh Amerika, gak roh. Kok roh nang Amerika ono delok ning TV. Wong TV e mbok dadekno sanad kok Imam Syafi'i ora ono sanad. Kowe kok roh nak ketua DPR tersangka, jari sapa? Jari TV. Sanatem kok di TV. Kowe ora iso, roh dhewe. Ora mungkin kowe roh KPK pas nyidang. Saiki tak takoki, Nabi dawuh ngene, ora usah ulama, Nabi langsung. Kowe kok roh nak Nabi dawuh ngono? Kape muni liwat ngipi kok Dimas Kanjeng kowe. Gelem ra gelem kowe kudu nyebut guru. Mulane ana tradisi nyebut sanad, disebut nyebut ulama. Tapi santri-santri saiki ya kadang goblok, ana wong ngomong ngono. Enggak ada ulama yang penting Nabi. Ulama itu bisa salah, kalau Nabi tidak bisa salah. Lah kowe kok ora ana Nabi ra tau salah jare sapa? Jare ulama. Lah kok jare ulama, jare ora percaya. Mana nak goblok kok aja nemen-nemen. Goblok aja-aja. Kulo yo gumun mbek wong modern. Goblok kok nganti ngono iku piye? Sanate iku piye? Makanya masyhur dalam ilmu thariqah, ilmu hakikat, masyhur itu pepatah. Laula murabbi lama arafna rabbi, walau lal ulama lama arafnal anbiya. Laula murabbi, umpama ora ana sing didik aku, lama arafna rabbi. Tentu kita ndak ngerti pangeranku iku sapa. Kita roh pangeran yo ana sing mulang. Kowe ra iso misale ruhin roh pangeran langsung roh ra iso diwari gurune. Nek pangeran iku wujud kidam bako dikenal gurune terus suwe-suwe engkek wis wusul. Iku mau engkek ngono tok hakikate liwat guru. Kowe roh Kanjeng Nabi mergo aku misale. Misale kula murid Mbah Mun, Mbah Mun murid Mbah Zubair, Mbah Zubair murid Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih Mas Kumambang murid Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas iku murid Sayyid Abi Bakar Sato sing aran I'anatul Talibin, murid Sayyid Utsman Sayyid Zaini Dahlan, Sayyidina Dahlan murid Sayyid Utsman Ad-Dimyati terus nganti tok Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i gampang, Imam Syafi'i murid Imam Malik di guru jenenge Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab di guru jenenge Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu hafal sanad. Lah nek rapal yo nempel, pokoke jare Gus Pak ngono. Lah wis iku gampang wis. Luwih napa? Gampang. Sono ahline takok wae kok angel apa. Tapi kamu mau sehingga karena nanti klaim tentang Nabi itu bias, bikinlah kriteria siapa yang sanadnya paling akurat tentang tauhid. Kita menyebut Abu siapa? Abdul Hasan Al-Asy'ari sama Abu Mansur Al-Maturidi. Siapa yang paling akurat dalam sanad ilmu tasawuf? Kita menyebut Abdul Qasim Al-Junaidi dengan Imam Ghazali. Siapa yang paling akurat dalam sanad fikih? Kita menyebut misalnya Abu Hanifah. Siapa urutannya? Imam Malik. Imam siapa? Syafi'i, Ahmad bin Hambal. Ini sesuai periode.
Karena wulidas Syafi'i yauma mata Abu Hanifah. Imam Syafi'i itu lahir ketika hari kematian Abu Hanifah. Kila seperti itu. Yang jelas tahunnya sama. Sehingga kita harus nyebut Abu Hanifah dulu karena paling senior, paling awal. Nah, sanad fikih misalnya begini, sampean saya tak bedheki. Kena ora percaya neraka. Sampean saya tak bedheki. Wong wedok sing dipegat bojone, dipegat lho ya. Itu idahnya kan berapa coba? Kalau nuruti Quran kita ndak bisa. Quran itu ngendikane mujmal. Mau ngendikan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Orang yang diceraikan suaminya idahnya itu 3 kali Qur'an. Ndak loh, hanya 3 kali Qur'an. Kemudian Abu Hanifah berpendapat Qur'an itu suci. Cara Imam Syafi'i Qur'an itu haid. Sing sitok muni 3 kali putaran masa haid, sing sitok 3 kali putaran mata suci. Dan trennya sama, kalau 3 kali putaran suci ya berarti sama dengan 3 kali putaran haid. Sebetulnya polanya sama ya, kisarannya 3 bulan, 3 bulan setengah. Karena 1 bulan perempuan rata-rata ya haid, ya suci. Kalau haidnya 6 hari berarti sucinya 24 hari. Nah, oke. Pertanyaannya adalah, iya itu yang haid. Terus kamu terus mentang-mentang tanpa guru ngomongin ya, pemenang ndeloke terjemah. Kata Allah, yang penting kalau asal diceraikan suaminya, idahnya itu 3 kali masa suci atau masa haid. Ya tadi yang khilafnya tadi ya, atau kebalik tadi yang khilafnya Syafi'i dan Abu Hanifah. Imam Syafi'i mengatakan 3 kali masa suci, Abu Hanifah haid. Itu dibolak-balik sama sebetulnya, karena ya sama lah kira-kira. Makanya tak bolak-balik, mirip lah. Khilafnya itu lafzi kalau dalam bahasa fikih. Oke lah itu, sampean ra perlu detail. Pertanyaannya adalah, iya kalau haid, kalau perempuan tadi sudah ada haid, misalnya wanita hamil. Wanita hamil itu haid dalam yang wajar saja. Tidak haid. Akhirnya kita tahu, ternyata itu tidak memasukkan mutolakot yang dicerai tapi posisi hamil. Akhirnya yang posisi hamil enggak ikut ayat tadi tapi ikut wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana hamlahun. Bagi yang hamil idahnya adalah melahirkan. Oke. Lalu orang berpikir begini, kalau yang iddah dengan haid, trennya kan 3 bulan setengah, nggih mboten? Nggih, kalau 3 kali masa suci atau masa haid trennya berapa kali? 3 bulan sampai 4 apa? Bulan. Nggih toh, kalau 1 bulan kan ngalami haid, ngalami suci. Oke. Kalau hamil berarti dia iddah berapa bulan? Ya, mulai ora tau ngaji. Ora mesti, Kang. Nak diceraikannya hamil pas bulan pertama berarti iddahe 5 bulan. Tapi nak saiki diceraikan pas ke-9 iddahe hari. Lah ini yang menjadi misteri. Terus akhirnya ada debat kusir antara para sahabat. Ndak mungkin kalau dudono sanate itu Imam Syafi'i. Debat kusirnya begini, pernah ada satu kejadian. Itu kan berarti sahabat itu wongnya cerdas-cerdas. Mau dididik Nabi. Tak didik aku ya ono sing cerdas, ono dididik Nabi. Cuma jumlahnya tidak signifikan, paham nggih? Mboten niki tak ceritani fikih. Engko wong ngaji tasawuf banyak lah. Ini saya memang dulu sebetulnya saya itu spesialis fikih. Bos ane ujug-ujug wong darani Gus Fai alim tafsir. Jane kula yo kecewa karena riyen kula ngaji fikih yo tenanan. Nggih kula baleni malih iki. Kalau misalnya trennya salah satu kuro kan 3 bulan atau 3 bulan setengah atau 4 bulan ya, lihat apa jumlah bulannya. Tapi kalau jumlah harinya sebetulnya trennya 90 hari. Tapi kalau jumlah bulannya bisa 4 bulan, bisa karena jumlah bulan tuh bodoni. Ini udah tak warai Kang, sekali-kali mikir detail. Ya misalnya contohnya Sri wae yo, kok nak Zainab mari sakralan ya. Saiki bulan apa? Apa? Juli, yakin ya? Saiki Sri haid tanggal piro sesuk tanggal 25, haid tanggal 25. Nak santri sing goblok ora biasa detail. Kok kakean utang, mbok kakean masalah ora detail. Nah, oleh mulai ngene tok. Gus Sri haid wulan Juli. Oke, haid wulan Juli. Berarti nak haid rata-rata kan 6 hari. Besok tanggal berapa? 25. Terus awal Agustus, berjuli Agustus ya. Apa? Suci. Barang suci tanggal berapa? Kalau 6 hari berarti tanggal 2, anggapnya tanggal 2 Agustus suci. Aqallut tuhri kan 15 hari. Berarti aqallut tuhri 15 hari. Kalau 15 hari berarti tanggal 17 Agustus haid lagi.
Tapi itu jarang terjadi karena rata-rata haid itu 6 hari, berarti aqallu tuhri rata-rata 24 hari. Coba sekarang kalau tanggal 2 apa tadi? Agustus dia suci ditambah 24. 26 baru haid lagi. 2 haid lagi Agustus, September baru tanggal 2 suci lagi. Berarti sudah berapa kali ngalami? Haid, suci, haid. Sudah ngalami berapa bulan tadi? Juli, Agustus, September. Terus kowe berhubung santri rapat kakean mikir, pokoknya 3 wulan niku wis 3 wulan mbahmu wong Juline entuk ngguri. Paham tak maksud? Akhirnya kiai-kiai sing biasa cerdas kados kula melok goblok. Pokoknya idal nak ra 3 wulan 4 wulan. Terus kadang ana kiai sing rada cerdas, sing tegas to Gus, maksude ku pirang? Ya nak wulanane ngono tapi nak dinane padha. Paham tak maksud? Paham sing kula maksud? Nak diitung wulan ya mau mulai Juli, Agustus, September. Engko iso wae nganti Oktober. Terus wong muni patang sasi. Padahal hakikate Juline ngicipi kok guri, Septembere ngicipi kok ngarep. Paham kalau maksud? Jadi jumlah harinya sama tapi jumlah bulannya dikatakan 3 bulan atau 4. Ayo mikir aja senengane dijajani swarga, paham nggih. Nah, iku waktu gale kula ndek anak, kula nyontokno anak kula mergo sing roh kula tahqiq. Anak kula jenenge Hasan lahir 6 Desember 2006. Terus pas 2007 tanggal loro, iku berarti lagi pirang dina umure. Rayu Desember tanggal 6. Berarti 24 ditambah 2, berarti lagi 26 hari. Padahal wis ganti tahun. Wong liya mau takok ngene, anak lahir tahun piro? Tanggal tahun piro, Gus? 2006. Saiki 2007 rak wis setahun mbahmu lagi. Paham ya? Ini contohnya. Aja tenanan iki ra guyon lho. Ya anak kula lahirnya Desember 2006, tanggal 6. Berarti melok 2006. Pinten? 24 dina. Bareng tanggal loro 2017 kalau takoki mbok pernah sapa? Gus anak lahir tahun piro? 2006. Masa iki wis setahun, Gus. Bayangane wis setahun wis melayu. Padahal baru 26 hari. Aku lho bolak-balik dibantah kiai sing ora tau sinau. Gus salah satu kuruk piro? Rata kuruk 3 wulan. Pokoke 3 wulan 3 khitan ta 3 suci. Lah iya ku piro, Gus? Ya 3 wulan, cek 4 wulan, cek 5 wulan wis kok ndelok trene. Sing tegas. Tegas mbahmu iki ra iso tegas, hukum ini iki ra iso tegas. Wong hitung-hitungane ra iso tegas kok kon tegas. Lah saiki nak khete malah nyakang, Sri khet itu tanggal 17 Juli. Mesti ngicipi Juli, ya ngicipi Agustus. Kok gurine ya ngicipi ngarep, ngicipi guri. Malah angel meneh ngitunge. Iku nak taune jek padha. Lah nak dekne khete Desember tanggal 17. Terus sucine terus mbok arani, lho ra khete setahun lho. Paham tak maksud? Angel ta ora nerangno sampean. Jebule paham ya alhamdulillah. Ya cerdas juga gitu. Bangga kula, jebule cerdas sampean. Wis mikir utang kok cek cerdas iku luar biasa. Wong diutang kesunatan Kang, sementing mari tawadhu, tapi aja akeh-akeh. Sak kula ya misale 10 juta, nek sampean sing melarat-melarat sak rugen piro kan? 200.000 sabot nyawur iku. Piro? 200.000 sabot. Nah sing sugih-sugih pak-pak pengusaha ya 100 juta lah, sesuai kapasitasnya. Pokoke utang ku haram sak ndure asete, niku cara fikih. Utang ku haram. Aset piro? Ono 2 juta. Berarti aset kula niku sekitar mun pinten nggih, wonten anak. Kathah lah kula kiye gedhe ngawur. Tetep kathah lah, tapi utang kula ora kathah lah. Wedi ra iso mikir Kang, wong kakean utang ora iso. Mas, ya saiki tak bedheki meneh. Lalu masalahnya terus sahabat ini bikin tren. Sayyidina Umar berpikir trennya tuhur tetap trennya salah satu kuru itu 3 bulan. Tren ya apa? 3 bulan. 3 bulan, 4 bulan. Dikiaskan sama trennya orang iddah karena ditinggal suaminya. Itu kan 4 bulan, 10 hari. Waladina tawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin asyra. Itu kan 4 bulan, 10 hari. Mpun saniki.
Berarti trennya haid, trennya salah satu kuru ya berapa tadi? 4 bulan apa dihitung hari? Sebenarnya lebih akurat kalau dihitung hari. Makanya ulama menafsirkan arba'ata asyuri wa asyra itu dihitung hari bukan dihitung bulan. Karena nanti yang mungkasir, yang pecahan dihitung hari. Paham ya? Karena pasti ada yang pecah, misalnya pas mati tanggal 17. Ya pas mati berarti kan ngicipi Juli ya separuh, ngicipi Agustus separuh. Berarti nanti ngitungnya ya tetap Juli, Agustus, 17, 1 bulan. Padahal nggak mulai 1 Juli. Karena kita pasti ngitung pecah. Paham ya? Makanya arba'ata asyhur tetap dihitung hari, bukan dihitung bulan. Karena kalau dihitung bulan, pecahnya ruwet. Mergo kadang bojone mati pas tanggal 17. Kan nggak mesti mati tanggal 1. Apa kowe mergo mau ngitung terus kena mati tanggal 1, Pak? Kok ben idahe gampang. Ya ora ono mati kok janjian. Ampun. Lalu sekarang ada masalah. Ini ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali, ada pas itu siapa banyak lah. Sekarang tak baleni. 3 kali masa suci atau masa haid itu nak wedokane jek haid. Saiki wong hamil kan ndak iddahnya malah. Lalu iddahnya berapa bulan? Kalau diceraikannya bulan 1 hamil berarti iddah 9 bulan. Masalahnya ada kejadian begini, Subai'ah al-Aslamiyah. Nggih jenenge Subai'ah al-Aslamiyah. Niku bojone mati kurang 16 dina nglahirno, kila 20 dina. Jadi bojone mati ya mati tenan. Mati tiu. Pas bar mati 16 dina, kila 20 dina Subai'ah nglahirno. Berarti dekne iddahe karena iddahe orang hamil melahirkan. Meskipun jumlah harinya tidak signifikan karena kila 16 hari, kila 25 wes nglahirno tenan. Debat akhirnya ada Sayyidina Ali, ada Abu Hurairah, ada Sayyidina Umar debat. Separuh sahabat berpendapat iddahe digoleki napa atwalal ajalen atau abadal ajalen. Digoleki tren paling panjang. Tren paling panjang adalah anggap saja tetap harus iddah 4 bulan 10 hari piye-piye iku trennya iddahe wong sing ditinggal mati. Tren lho saya tidak mengatakan. Tapi jare Sayyidina Umar ora iso. Piye-piye iki pas mati bojone statusnya hamil. Nah statusnya hamil yang mlebune ayat faidatu napa? Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Jare Sayyidina Umar ora iso 4 bulan 10 hari tetep iddahe iku bareng lahirno selesai. Piye-piye dekne pas ditinggal mati sing lanang hamil, berarti nak hamil iddah asal melahirkan selesai. Tapi dari sahabat sing separuh liyane, tapi wong lagi 16 dino. Allah pokoknya. Sayyidina Umar wonge kotok. Meneh nek 16 dino, mbok sing lanang rong dipendem wis oleh rabinah jar Sayyidina Umar. Parah ya. Saking kotoke. Piye-piye wong kok iddahe wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Wes. Untung pas iku Rasulullah jek sugeng. Was berdebat gitu. Di saya ya biasa sahabat debat senajan tong kok ujung-ujungnya takok Kanjeng Nabi. Tapi ya bebo debat sih. Bareng Kanjeng Nabi rawuh takok, "Ya napa kok geger?" Diterangkan. Ternyata Nabi ngendikan Subai'ah itu sudah boleh nikah. Karena piye wae dengan definisi dia hamil, iddahnya ya melahirkan. Ternyata meskipun baru 26 hari piye-piye pas mati sing lanang statusnya hamil. Nah, kalau hamil berarti iddahnya melahirkan. Setelah melahirkan berarti iddahnya selesai. Jare Nabi Subai'ah, "Nduk kena apen kawin ya ora apa-apa." Senajan to ya nekat mosok bareng lahirno sing lanang mati. Nah, Subai'ah terkenal lengkek pancen. Wong iku critane sahabat protes mergo tinggal mati sing lanang bareng lahirno lagi 26 dina wis tata'arrodina lirijal jan dinyek. Kowe ku piye lagi lahirno pirang dina lagi mati kok wis engkek. Tata'arrodina lirijal bahasa Jawane kok wis kemenyek. Ngono cara Jawane, tapi aku Sayyidina Umar kan ra iso basa Jawa dadi oleh mono oleh ngendikan tata arrodina apa lirijal. Nah, oke, itu kalau pakai rasa kan enggak pas. Masa baru berapa tadi? 26 hari kok sudah iddahnya selesai. Padahal tren dalam iddah 3 bulan atau 4 bulan atau dalam mutawafan an zaujuha 4 bulan 10 hari. Oke, itu dalam rasa. Rasa, paham mungkin ya? Problemnya rasa adalah goblok.
Rungokno ya. Problemnya rasa itu adalah goblok. Kalau pakai akal ya benar tadi. Tak contohno selonton. Mulane ngaji sekali ya mikir barang. Nak duwe ilang do mikir, carane bisnis so mikir detail, carane ngakali mikir. Barang pas fikih gak iso napa? Mikir. Taware carane mikir. Nak ra usah bodoni. Sing bener ku akal. Begini. Iddah itu disyariatkan adalah supaya tidak ada ikhtilafun nasab, tidak ada campur-campure nasab. Misalnya Sri, ojo kok contohnya, waduh, Ruhin itu tahu pegatan ya, tahu keren sih. Sopo kan contohnya misalnya Sri itu dirabi Ruhin, misalnya kok angel teman, nama paling populer. Ya, bareng dirabi Ruhin terus dipegat. Kan iso wae bengi ku jek dijima. Wong jenenge rukun. Isuk tukaran dipegat. Mungkin gak kelakuan Ruhin ngono? Mungkin gak. Lah gak irungakno wae, lha iki hukum. Lah nyen contone ngono. Contone kudu nyebut jima. Ini fikih harus innallaha la yastahi napa? Minal haq. Wallahu la yastahi minal haq. Allah itu tidak malu kalau membicarakan barang apa? Hak. Bengi mbok jima kene. Isuk tukaran. Lanangan keriting tok ora iso ngekeki blojo. Gayane ngiyai jebule ra entuk apa-apa. Kan dia dulu ketika cerai posisinya kiai, Kang. Walhasil mangkel kan karena diungkit-ungkit kekiainannya. Terus muni tolak tuki apa? Sudah kamu saya cerai. Ini kalau dalam fikih disebut talaqa zaujatahu fi tuhrin jama'aha fihi. Dia menceraikan istrinya di kala suci yang pas suci itu di jima. Ini penting kata jama'aha fihi. Begini dijima esok dipegat. Karena apa? Kata jima ini kata kunci. Potensinya adalah spermanya Ruhin ada di perempuan tadi. Berarti potensi hamil atau potensi jadi anak. Potensi dadi ana cah kriting ning wetenge cah wedok mau. Ada benih kriting ndek gedut wae itu kan karena gennya seperti itu. Nah. Lalu ini kan disebut muthalaqah. Lalu kita sepakat perempuan ini disebut muthalaqah. Terus karena ini muthalaqah, syariat bikin aturan iddahnya 3 kali masa suci, cara mazhab Syafi'i atau 3 kali masa haid. Wes, saiki Juli. Tanggal piro sesuk? 25. Kita tentu punya akal. Punya akal ya punya akal. Kabeh ulama dia akal. Banget oleh dia akal. Ternyata Juli tanggal 25, Agustus 25 gak haid. September dak haid. Hamil berarti. Berarti iddahe ngenteni cah kriting metu. Paham ya? Udah. Ternyata ndak. Dijima Ruhin bengine dipegat ternyata Agustus tanggal 17 atau Agustus tanggal 25 haid. Kita tahu secara akal, secara medis nak haid berarti bukti enggak hamil. Oke, berarti kita yakin ndak hamil buktine haid. Berarti spermane Ruhin musnah jadi haid. Oke, tapi haid pertama ini cara syariat meragukan jangan-jangan nyuwun sewu istikhadah atau kaget dipegat terus pendarahan. Paham nggih? Mungkin enggak? Mungkin. Oke, akhirnya ditambahi 1 bulan lagi. Haid kedua. Bisa saja sampai haid ketiga. Ternyata haid sampai ketiga. 1, 2, 3. Sampai 3 bulan haid. Kita pastikan enggak hamil. Sehingga kalau dinikahi orang lain ada kepastian bayi keriting ra ono kok nak duwe anak yo anake zaud sani karena terbukti rahimnya bersih. Buktinya haid berkali-kali. Berarti bersih. Ora ono campuran nasab. Sehingga engkau nak dirabi wong liya yo anake bojo kedua. Paham ya? Yakin ya? Berarti semangat iddah adalah memastikan rahimnya bersih. Nah kalau semangatnya seperti itu, saya tak takoki sampean. Wong sing ditinggal mati sing lanang, hamil 9 wulan. Wis sing lanang wis mati, urusan mbek mungkar nakir wis macem-macem, sing wedok terus nglahirno. Kan enggak mungkin ana ikhtilatil ansab, wong anake wis. Makanya hari itu juga jadi Sayyidina Umar meneh nek bojone dipendem. Mbok jek ning omah wis oleh kawin, mergo tetep ora terjadi ikhtilatil ansab. Lah iya bareng kelahiran pas misalnya terus dirabi Ruhin kan tetep wis anake Ruhin. Gak iso muni, kan iso wae manine sing wis mati dadi lho kek nane ku hamil berarti nasabe ya wis
Selesai. Karena ra ono mandi susulan. Nah, sehingga kalau dengan akal idahe wong apa hamil sanggeng nglahirno ya dianggap selesai, dianggap suci. Paham sih kalau maksud ki? Mulane ngaji ku yo nganggo akal barang. Lah repote wong santri sing khusuk-khusuk ora seneng akal. Senengane nganggo rasa. Kok tega lagi tinggal mati terus rabi. Iki hukum ora kok tega-teganan, iki hukum. Pokoke hukume ida wis bar. Lah rabi urusan masing-masing kok bakas rasa barang. Bangune mangan kuliner tapi ono rasa-rasanan. Urusan akal kok rasa-rasanan. Kadang wong iku kacuk. Nah, sebab itu cara hukum fikih, cara pangeran nggih. Nek ana wong rabi kok urung dijima, terus pegatan. Ana idahe ta ora? Ora ana. Lah iya. Kowe iku idza nakahtumul mukminati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ya famalakum alaihinna min iddatin taduna. Nek ana wong mbok rabi urung mbok jima kok mbok pegat ya ora ana iddah. Lah gunane iddah nggo apa? Ora ana kemungkinan ikhtilatil ansab. Cuma nak sing rabi ruhin terus muni ngono kita ragu saja. Misale terus Gus, bojoku tak pegat tapi urung tak kumpuli. Lho sing percaya sapa? Lah ini sajane munggo tenan ra dikumpuli ora ana iddah, tapi sing percaya gundul ngene ku mesti kan. Tapi sajane alasan iddah ini ndak ada. Alasan iddah itu supaya enggak ada terjadi dua nasab. Sementara urung ana sperma kan urung dikumpuli. Tapi nak cara kula nggo ikhtiyat apa meneh rai-rai sing mesum ngoten niku. Iku kudune kowe kudu tetep iddah. Kan sing percaya sapa? Oh, gak mungkin cara wong Jawa ana kucing roh gereh kok gak dipangan. Probleme iku. Kowe yakin misale yo Ruhin ya rabi wong ayu terus muni, "Den wis tak pegat." Gak apa-apa kok rabi. Urung tak rasakno blas. Kowe percaya? Apa meneh wis 2 wulan. Wong suwengi aku ora percaya. Kecuali terus bar akad dekne koma. Sadar terus megat. Paham ya? Nah, sekarang sampean tak bedheki. Ketika Imam Syafi'i ngendikan bahwa orang yang ditinggal mati suaminya, iddahnya itu ndak 4 bulan 10 hari bagi yang hamil. Iku sanate ya tok Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi tau mutusno hukum itu pada Subai'ah al-Aslamiyah. Dadi kowe muni mazhab Syafi'i maknane ya mazhab sing disanadno tok Kanjeng Nabi. Terus akhirnya kita menyebut ngono iku mazhab Imam. Hakikate yo ora Imam Syafi'i mau nirokno apa sing diputusno Kanjeng Nabi ketika ngukumi Subai'ah al-Aslamiyah. Paham ya? Paham ya? Cuma kita kudu nyebut Imam Syafi'i mergo iku sing nerangno sanate, sing nerangno ilmune. Iki langsung nyebut Nabi. Malah aneh, kowe roh jari sapa? Kan malah jadi panjang. Makanya kita menyebut sebabnya dulu. Paham ya? Aku roh ketua DPR jadi tersangka. Ki jari sapa? Jari TV. Gelem ra gelem ke nyebut sanate sik. Paham ya? Lah saiki wong aneh kabeh. Kuwata teng kampus-kampus meneh. Kenapa kita harus beradab Syafi'i? Dia lelaki, kita lelaki, dia bisa mikir, kita bisa mikir. Iya dekne pinter ke goblok kok meneh ngono aneh-aneh wae. Kok urusan pikir-pikiran. Lah kowe roh Kanjeng Nabi ku liwat sapa? Ape roh langsung? Kan enggak mungkin. Harus liwat sanad. Makanya terus di tradisi pesantren sing sik waras-waras iku ana sanad. Mbok nek sing modern-modern niku modele ora sanad-sanatan. Kula yo gawok ana model ngono. Tapi nek Imam Sahih Muslim nak ngendikan inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu iku agama, kowe delok agama mbok jupuk kok sapa gurune. Misale kula di bapak kula nu hafal Quran, ngaji badola ngaji iki, nate ngaji Ki Said, nate ngaji Barwani ngaji Mbah Munawir terus. Kita harus menyebut sanad. Ora kok terus lawaran. Kowe iso maca ngono, mbah ngono sudes ngono. Kok jarene napa? Sing ngono pirang ayat? Ya pendak eling. Ya kacau. Nah. Makanya kita menyebut kenapa kita mendefinisikan ahli sunnah itu yang dalam fikih begini, dalam tasawuf. Karena andekan laulal ulama lama arafnal anbiya. Sama walau lamu rabbi lama arafna rabbi. Andekan tidak ada yang mendidik kita pun tidak tahu Tuhan.
Akhirnya Kanjeng Nabi pun ngendikan malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong sing ra iso matur nuwun mbek manusa ya ora iso matur nuwun mbek pangeran. Mulane pangeran ngendikan aniskurli waliwa lite. Kamu wujud karena siapa? Ya cara zahir karena bapak ibu. Meskipun kita tahu itu karena kehendak Allah, tapi piye-piye kowe sing lahirno mbokmu. Ya kudu aniskurli waliwalite. Kamu harus terima kasih sama saya kata Allah dan sama kedua orang tua. Mun jelas ki, mulane kula suwun ngaji ku sing tenanan. Jadi aturannya jelas. Begitu juga ilmu tasawuf. Kita punya sanad sampai Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia muridnya ini, muridnya ini. Terakhir gini wow, Habib Al-Ajmi ngaji kalian Hasan Basri ngaji kalian Sayyidina Ali. Jadi kalau yang tasawuf itu jalurnya mesti lewat Sayyidina Ali, Hasan Basri, Habib Ajmi terus sampai Abdul Qasim Al-Junaidi. Kalau gak ada silsilah sanadnya. Nanti dalam ilmu akidah ya sama. Kenapa kita butuh itu? Karena logika yang kita bangun adalah ittiba ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kan mau nuruti teks Quran kita mamang ya tadi. Apakah kita ngukumi perempuan yang hamil melahirkan pakai 4 bulan berapa? 10 hari. Karena bagaimanapun masuk definisi tadi yang ditinggal mati suaminya pokoknya iddahnya 4 bulan 10 hari. Atau masuk definisi yang hamil iddahnya melahirkan. Itu kan dua teks yang cara zahir berlawanan. Paham ya? Akhirnya karena saat itu masih Nabi Sugeng dikonfirmasi. Ternyata dalam konteks yang hamil ayatnya masuk. Hukumnya masuk wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Sehingga subi al-aslamiyah enggak perlu iddah sampai 4 bulan 10 hari. Iddahnya adalah melahirkan. Dan cara teori semangat iddah sudah benar karena semangat iddah adalah libaro atir rahim. Kita memastikan rahimnya bersih. Nah, yang menjadi kasus adalah wong nakal, wong bodoni lah iku mari kasus. Bolak-balik kena wong bodoni ku repot. Tapi pangeran niku ora kena dibodoni. Ilmune pangeran dititipno ulama. Misale ngeten wong bodoni iki sing dibahas Quran. Ruhen niku kan keriting. Keriting bendut. Terus duwe bojo Sri dipegat. Bengi dijima, masih ora kata ya kemungkinannya kan besar ya bengi dijima, esok dipegat. Oke. Sebetulnya Sri ini hamil. Mandi jimaane Ruhin, mandi sebenarnya hamil. Ngono nggih. Bareng Sri ku dake ku yo pikirane akeh. Aku nak ngaku hamil iddahku 9 bulan. Mergo kan iddahnya menunggu kelahiran. Akhirnya aku tak bebokhet. Sehingga dia dipegat saiki tanggal piro selawe bener. Juli muni khet. Ya sempo. Saulan berikutnya ibu-ibu celana dalamnya ono darahe. Pokoknya muni khet. Mergo nak muni khet kan iddahe 3 kali masa suci. Trennya kan 3 kali masa apa? Suci. Audisi yo janggal. Karena kalau dia ngaku hamil kan iddahnya nunggu berapa? 9 bulan kan hamil pertama kan tadi bengi dijima isuk dipegat. Pangeran gue pinter, ya nemen pinter ya. Kemungkinan itu tinggi sekali. Akhirnya pangeran gak keputusan ngene, iddah iku trene tadi 3 kali masa suci kan trennya 3 bulan. Bodoni sak wulan iki rong konangan kan. Mergo sak wulan hamil mbek ora rong pati ketara. Tapi pangeran gawe iddah trennya kan 4 bulan. Saiki nak 4 bulan wis ketok bleding ta ora? Pun. Sehingga dekne bodoni ora iso. Meskipun amen disirami nganggo gincu abang apa ora iso. Lha iku pangeran ngendikan wala yakhillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Seorang perempuan yang dicerai itu jangan menyembunyikan apa yang ada di kandungannya. Kalau hamil ya harus bilang hamil. Tapi perempuan nakal ini kalau hamil bilang enggak hamil karena dia punya kepentingan kalau hamil nanti iddahnya menjadi panjang 9 bulan. Makanya ada yang pura-pura haid. Yaitu pengenan harus ngancam, tidak halal bagi perempuan yang di rahimnya ada janin, dia ngaku ndak hamil. Nah, dia ini cek waras, ngerosok ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir, cek ngerosok iman. Sampai seperti itu Quran bakas hukum fikih, detail jelimet. Lah saiki wong ora seneng ngaji fikih. Maca ngene cung yo swarga. Maca ngene istighfar. Harga. Ngene kula niku yo nyuwun sewu, kula mbek wong toreko yo hormat, tapi kula tetep yo rapati cocok. Yo apike kula rapati cocok. Tapi ndak cocok sing saling melengkapi. Kula tetep hormat, kula tetep nyucuk. Tapi nek dekne fatwa kula tetep ora ngandel.
Karena ini urusan spesifik napa hukum fikih. Karena fikih ini penting. Kowe sowan wong toreko. Yai kula nembe kawin wis tak dongakno keluargamu barokah ngene-ngene. Lah kawin kapan? Januari. Nak cara fikih takok, kowe kawin waline sapa? Bapake teng Malaysia. Lah terus dulure bapake ning ndi? Nggih pun mati. Duwe dulur kandung. Pirang marhalah iku Malaysia. Terus piye? Wis ribet waline sapa? Kita takok wong tasawuf. Ya muga-muga barokah. Barokah piye waline sapa ora jelas barokah. Waline lho Mbah tentokno sik barokah iku nomor piro. Jadi ini saling melengkapi. Akhirnya sowan kita rek untuk donga, sowan aku tak amuk mau perkara. Ini enggak apa-apa, kita saling melengkapi enggak masalah. Ojo kok aku melok-melok tasawuf, melok-melok koyok mursyid. Ya muga-muga barokah. Lah akhirnya ana naib ra roh hukume, waline ora pas sing cara syariat dianggap wali. Lane naib teng daerah Kragan Sedan ku seneng gitu. Naib paling enak teng mriki Gus. Wakeh kiai yang kerjangkal takok kiai. Yo sing entuk gaji kuwe yang kangelan takok aku. Ya ini hebatnya Indonesia ini seperti ini, ada yang toreko, ada yang tasawuf, ada yang fikih, ada yang nganggur kok sampean iki lumayan kok. Kanca-kanca ngaji. Sehingga kita ini barokah. Nggih, sehingga kita ini apa? Barokah. Misalnya ada ruhin PKJ, paling nak kiai kita tasawuf muga-muga dadi kaji mabrur. Nak wong fikih ra iso. Wis rohno kowe manasik. Nggih dereng. Roh kowe syarat rukune kaji nggih dereng. Tak ulang rene sesuk. Nak tawaf setare kok kene. Terus kowe nak tawaf ra oleh mepet Ka'bah. Aja sampai ngidai pondasine Ka'bah. Mergo sing diarani tawaf ngubengi Ka'bah, ora ngijak-ngijak Ka'bah. Riyen Imam Syafi'i ngoten. Anggere ana wong ape kaji duamuk, ya kowe nak tawaf minimal saka Ka'bah iku 1 meter, minimal setengah meter. Jogeman sikilem menyentuh Ka'bah. Mergo nak nganti nyentuh pondasi Ka'bah kowe jenenge ra muteri Ka'bah tapi meneki Ka'bah. Mulane ning muin jelas, tawaf iku gak boleh menyentuh sadarwan. Sadarwan kira-kira ponda. Mulane anggere wong alim tawaf mesti njauhi Ka'bah. Mergo moh resiko ngindai Ka'bah. Sing jenenge tawaf iku ngubengi ben aman kehubungan Ka'bah, bikin jarak 1,5 meter. Lah saiki wong do ora ro fikih, malah do semangat mbek tawaf nyekel Ka'bah. Kadang Ka'bah menyakan, berarti tangane kena minyak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo ora ana sing mulang, amen didongakno dadi kaji. Brur. Nak kula gak, saya sampean ape kaji pamentaku, nek ora tak uamuk. Ora ngarah tak dongakno sik. Mesti tak takok. Wis roh carane kaji. Mbok nek sampean nekat, pun paham. Waduh ya ampun. Jebule ra iso. Tapi kula nggih seneng nek sampean jawab ngono, gugur khitab, napa? Jadi masalah-masalah seperti ini itu harus ada yang ngomong. Nggih harus ada yang apa? Mergo tobaté ulama iku lalladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Tobaté ulama iku melakukan perbaikan wa bayanu melakukan penjelasan. Jadi kalau hukum harus dijelaskan dia harus ngomong, enggak boleh ulama diam. Lan kula susah kaji-kaji Indonesia niku cek. Tapi kula darani terus mboten sah mboten Kang. Kula mboten ulama sing ekstrem mboten. Cuma anak kaji ora usah ndemek Ka'bah. Ka'bah piye-piye iku menyakan, dimenyaki. Kadang menyaki jek teles. Iku nak mbok demek berarti ki nganggo minyak. Lah ning bab kaji amdan mek sahwan padha-padha kena hukum, cek sengaja maupun lupa. Dadi jauhi Ka'bah. Kula ndelok kajine wong alim-alim tak titeni, wong alim sak donya. Angger kaji pas tawaf tak delok mesti ada jarak 1 meter, 2 meter. Karena mereka takut menyentuh Ka'bah yang berminyak atau menyentuh sadarwan apa pondasi Ka'bah. Nah, tapi kene terus piye wong awam-awam nak ora mepet Ka'bah gak marem. Kowe nak ora melok kowe kabeh imam ra payu ya mbah nak perhitunganmu ngono ya ora ero. Tapi kita harus ngomong ya. Meskipun saya tidak mengatakan ndak sah ndak tak omongke nak kepen tawaf sing aman sah mujma' alaih jauhi Ka'bah nak kepen sah secara mujma' alaih. Mohon marem. Ya dadi lah tapi nak kowe dadi wong toreko ya sudah sesuai bidang kamu. Nak ana wong kaji, muga-muga dadi kaji mabrur lan dhuwitmu sing ilang muga-muga digenti pangeran. Amin. Sementing kata terakhir iku dhuwitmu sing mbok kaji digenti pangeran. Muga-muga lipat ganda. Amin. Buantere ra karuan. Nak kula sebagai wong fikih mboten saged. Kula bolak-balik ditowani teng badhe haji Gus pangestune kula badhe kaji donga kaji mabrur. Donga iku gampang, sing penting bener sik. Iku lagi ana kemungkinan mabrur. Lagi ana donga. Lah nek wis salah sik entekno oleh dadi wali dongane ora mandi. Ngrasah kok ndongakno mabrur. Nggih wis terangno.
Ya tak terangno. Kowe tau manasik dereng wis tak terangno. Nak bar manasik kadang dekne marem takok meneh. Tapi Jokowi terus wan aku takok kiai-kiai kok ngel-ngelo aku. Enak wae. Cuma sing sering salah kaprah ngoten niku nggih. Wong haji ora oleh kena wewangian, termasuk dawuh ulama-ulama riyin jawi kiswah Ka'bah mergo iku berpotensi minyake jek teles. Tapi kuwi aja darani sing menyentuh Ka'bah terus wajib bayar dam ya ndak juga. Kan minyakine iku kan ndak mesti merata. Iso wae pas sing dicekel, pas yang enggak ada minyak. Sehingga kita ndak perlu kecangkeman terus mesti bayar napa? Dam ndak juga. Kan panitia minyaki kan ya pekerja kan enggak terus dicolopno minyak kan ndak juga kan. Utawa disemprot. Disemprot terus kowe mendingin, tapi nak disemprot kan rata Gus. Iso wae nyemprote Senin nyentuhmu Kamis, berarti wis kering. Mbok yo wong yo husnudzon barang. Kula lah yo husnudzon. Tapi saya pastikan nek kepengin aman jauhi menyentuh kiswah atau Ka'bah. Paham nggih? Harus ada ulama yang ngomong gini terus. Wis ora populer lah. Kula ora kepen populer. Tapi nyatane diangkat pangeran. Do ngandel nak mbek kula. Wong fatwane jelas, ngomongnya jelas, ilmune jelas. Senajan to cangkeme elek tapi kan jelas. Nah timbang sopan tapi jebule fatwane ora jelas. Gayane sopan, jebule ndongakno wong kaji muga-muga engko dhuwit sing mbok kaji digenteni pangeran. Bedane apa, Mbak? Wa minan nasi maya terus wa ana sing muni mu rabbana atina fid dunya ya wa ma lahu fil akhirati min khala. Angger orientasine donya, akhirate entek blas. Dadi ra oleh wong kaji kok mbok ndongakno sing terkait napa? Dunya. Jadi paham ya? Ini pun bersanad tok Kanjeng Nabi. Jadi Imam Syafi'i ngendikan ngene. Terus wong kok protes, ini fikih Kanjeng Nabi kok darani fikih Imam Syafi'i. Kita ini karena tahu itu lewat Imam Syafi'i. Andai kan Imam Syafi'i tidak punya guru Imam Malik tidak punya guru Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri tidak punya guru Imam Nafi', Imam Nafi' tidak punya guru Abdullah bin Umar. Kita tidak pernah tahu apa yang diputuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai saat ini wae kula roh. Misalnya sanad kula dugi Sayyid Zabidi sing aran sarah napa Ihya. Itu orang Indonesia dekat sekali. Karena misalnya tadi Mbah Mun itu ngaji sama Mbah Zubair ngaji sama Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Tapi ketemunya di Mekah itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas yang terkenal itu ngaji sama abahnya jenenge Ki Abdullah. Ki Abdullah ngaji sama abahnya sing alim alamah namanya Ki Abdul Mannan. Ki Abdul Mannan itu menangi sing aran Ihya Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Mulane wong termasuk alim-alim wong sanate iku menangi sing aran napa Ithaf. Terus Mbah Munawir ketika di Mekah niku ngaji usul fikih kalian Mbah Mahfud. Mbah Mahfud kapundhut di putra Muhammad kecil dibeto Mbah Munawir teng Jogja. Terus akhire dintokno betengan. Teng betengan Gus Muhammad di anak Gus Harir. Berarti Harir bin Muhammad bin Mahfud. Mulane sakniki silsilah dzurriyyah Mbah Mahfud teng pundi? Betengan. Terus Gus Harir dia anak jenenge Muhammad Mahfud. Nah, berarti Muhammad bin Mahfud bin Harir bin Muhammad bin Mahfud. Kita roh ngene iki ben ngerti bahwa kita ini punya sanad. Nak sanad guru murid teng Sarang, teng Lirboyo, semuanya sanadnya sama. Karena misalnya Mbah Mun pernah ngaji Bakarim Lirboyo ngaji Basim Asari di Mekah nggih ngaji Mbah Mahfud. Sawangane keng Jombang teng Mekah tapi ketemu wong Termas. Rupa-rupane sinten? Mbah Mahfud. Mulane pondok Lirboyo iku tetep matur nuwun mbek pondok Termas. Ketika Mbah Karim kurangan stok guru niku menurut guru saking putih Termas karena Termas lebih tua. Nah, saiki wong do ora roh sanad. Kalau mereka manusia bisa berpikir, kita ya bisa berpikir. Ya tapi kono pikirane waras. Kuwi ne rapati. Wong agama itu tidak bisa menurut pendapat Anda, agama itu menurut pendapat sing digarisno Rasulullah. Itu berarti pendapat Anda bukan pendapat agama. Paham? Itu pendapat Anda bukan pendapat agama. Nah, kalau nanti debat masalah faraid, menurut saya Pak Ba, lelaki dan perempuan itu warisannya sama. Kenapa sih beda? Sama-sama anaknya, kenapa beda? Lah ya menurut Anda enggak apa-apa. Saya kan bilang menurut Quran itu enggak sama. Nah, menurut Anda sama. Kan saya harus ikut Anda. Aku ora perlu bantah kowe, pendapatnya marang arah dadi agama tak bantah lho apa. Nak menurut Quran didakain wisu hadil. Terus dia ngomong, tapi kalau menurut saya ndak, yang pangeran mbok saya indasmu aneh-aneh. Iku ya pendapatmu, tapi tidak mungkin menjadi pendapat agama. Kadang sing bantah kok semangat, ndok gini-gini.
Wong manusa kok mbok bantah bar ora wis fatwa dia ndak akan menjadi agama. Sing diarani agama ya apa yang ada di Quran dan hadis. Jadi yang diarani Islam ya berarti sing meyakini zakari misuhadzil unsayain. Liyane iku agama ora melok-melok itu pendapat Anda. Paham ya kalau maksudnya? Jadi ora perlu dibantah, kamu ngono niku ora perlu dibantah. Mohon kelar niku ya, jadi tak kenapa kita butuh bermadhab. Karena tadi ya, kalau baleni malih kok ide iki. Laulal ulama lama arafnal anbiya. Walau lamu rabbi lama arafna rabbi. Kalau ndak ada ulama, kita ndak kenal para anbiya. Kalau nggak ada yang mendidik kita tentang Allah, kita pun ndak kenal Allah. Walau lamu rabbi lama arafna rabbi. Artinya mau ndak mau kita harus menyebut guru, karena tanpa guru ini ndak bisa. Tentu guru yang bener, sing waras, sing jelas asal usule, jelas sanate. Tapi ndak kudu alim banget mboten. Niku nak syaratnya ngono ya repot. Zaman akhir takdir ngalim mboten kathah. Pun iki jelas iki. Wa innad daral akhirah. Sing diarani akhirat itu lahiyal hayawan. Mergo akhirat itu hakikat kehidupan. Wah kenapa annasu niyamun wa idza matu intafa. Manusa iku turu. Ngerti nak dhuwit iku penting zaman ning donya, bareng akhirat lagi sadar sing penting ternyata sujud rukuk ning pangeran ora dhuwit. Mau dhuwit ya pentingnya nggo sangu napa ibadah. Law kanu ma atharud dunya aliya fa idza raqibu mongko nalikane napa jenenge numpaki sapa ngakeh fil fulki ing dalam perahu da'au mongko ndonga sapa ngakeh Allah ing Allah mukhlisina khaling ikhlasna kabeh lagu maring Allah adina ing agama. Ketika mereka punya masalah memurnikan doa hanya untuk Allah, hanya kepada Allah. Doa tegese murnekno ing doa. Elayatuna tegese ora ndonga sapa ngakeh mau sertane Allah ghairu ing liyane Allah. Li annahum krana sak temene wong akeh ku fisiddatin ing dalam kepayahan layak sifuha kang ora iso buka ing sidda sapa ilahu kecuali Allah. Fala manajahu mongko semangsane nyelametna sapa Allah hum ing wong akeh ilal bari maring darat idzan nalikane mengkono hum te wong akeh yusriku nang lakoni syirik sapa wong akeh bihi ing Allah. Nak pas ana badhe donga njaluk Allah tok bareng wis slamet ning daratan kecangkeman. Kenapa ke slamet? Mau wis aku berusaha keras ngendhalekno kapal lewat layare tak kenekno. Wong sing mau wis ra berkutik saiki kecangkeman. Liyak furu supaya ngafiri sapa ngakeh bima kelan perkara atenahum kang ngakeh kang maringi ingsun gumeng wong akeh minan nikmati saking nikmat. Wal yatamatta. Nah kira iki to napa liyak furu bima atenahum wal yatamatta ulan supaya seneng sapa ngakeh. Wal yatamatta ulan supaya seneng sapa ngakeh sami bistimaihim. Kelawan kumpule wong akeh ala ibadatil asnam ing atase nyembah berhala. Wa fi qira'atin lam siji qira'ah bisukunil lam kelawan sukunil lam. Wal yatamatta'u napa? Wal yatamatta'u. Mboten napa wal yatamatta'u. Nak diwaca wal yatamatta'u amrun berarti fi'il amar utawa amar sing nganggo lamul amri maksudnya. Maknane amru tahdidin niku perintah tapi sing nglulu. Cara wong Jawa napa? Cara mriki napa? Kok cah cilik terus kowe ora ngarepno anak minggat terus kowe nglulu. Kono nang minggat karep-karepmu. Iku apa jenenge? Nglulu ya sami. Wes kono-kono mangan-mangan sak karepmu. Semono piringe pangan pisan ngono apa jenenge. Saking mangkele lho. Nglulu. Kaya kowe ngamuk bojomu. Kono mulai gawani kabeh. Sak omah-omahe angkut den pikul. Omah kok kono apa? Mikul. Ngono kan. Apa jenenge? Saking mangkele. Apa nglulu? Lah iku cara Arab amru tahdidin perintah tapi napa? Nglulu. Fasofa ya'lamu moko bakal ngerti sapa ngake akibat dalika ing akibate mengkono-mengkono barang sing wis kliwat. Ya akibate kufur lan tamattu fi hadzikr. Awalam ya rono ta ora angen-angen sapa ngake ya'lamu tegese ora ngerti sapa ngake. Ana ing sak temene ingsun apa iku ja'alna gawe sapa ingsun. Baladahum tegese gawe ing negarane kafir Mekah rupane Makkah ta Makkah. Tak gawe haroman ing tanah haram aminan kang sentosa. Mulane kula suwun ki sampeyan aja setuju nek Arab Saudi ku perang. Piye-piye ciri utama Arab Saudi ku haroman napa? Aminah. Mulane ulama-ulama iku kadang ya rapati cocok ambek pilihane raja sakniki sing milih perang mbek Yaman. Piye-piye ulama riyen fatwa kabeh wis donya geger kaya apa Arab Saudi nak iso aja melok napa? Perang. Piye-piye Arab Saudi iku terutama Mekah nggih tentu Mekah Madinah iku disifati haroman napa? Aminah. Mulane kita ikut menyesal kena Arab Saudi melok perang. Piye-piye ciri utama Arab Saudi ku alladzi atamahum min ju'i wa amanahum min khauf. Dijamin makanannya tercukupi wa amanahum min khauf dan dijamin aman dari rasa napa? Takut.
Mulane rata-rata ulama mboten srek Arab Saudi perang. Senajan to sing perang ya teng Riyadh, teng Jeddah, tapi piye-piye akibatnya kan sampai Mekah napa? Medina. Memang hingga detik ini ya enggak ada teror di Mekah Medina. Wong kemarin katanya ada bom di Masjid Medina itu ya menamung teng TV. Kalau takok kanca-kanca kula sing mondok mriku nggih jauh dari Masjid Medina. Ternyata dekat maknane jek kilo. Matekno wong tenan. Beritane dekat masjid. Nah, baru masa aku dekat akan nek pagere to jebule. Repot. Wah, dekat desa, dekat kota yo beda. Wong desa mbok dolani, mumpun parek 10 kilo jare parek. Mulane takoki, mumpun parek Gus dalem kula bolak-balik diparani santri ngono. Jak ado, Kang. Mumpun parek Gus. Jebule jak 10 kilo, masyaallah. Dadi parek desa mbek parek kutha iku beda. Wong priyayi, wong kutha pegawai bank, wong resik-resik. Masih 1 kilo, kok masih jauh 1 kilo jare. Wong desa 10 kilo jare. Dekat. Waduh, repot. Wah, semuanya bahasa iku wis repot. Wong desa ora duwe dhuwit. Dhuwit akeh, kuwatah. Piro 1 juta lho. Wong kutha jare. Saya pas-pasan Bapak. Uang saya tinggal 50 juta lu, pas-pasan jadi saya. Boleh itu kan bahasa kan kacaunya di situ. Semuanya nisbi, semuanya apa? Kayak anak kiai di pondok, iso maca muin ora ngalim. Nak ora maca ya ana. Tapi nak kaya kiai kaya Ruhin wis maca mabadik fikih, takrib ngono wis jos napa? Nah, kan semuanya itu kan relatif. Napa? Relatif. Nah, sekarang menurut saya Mekah itu ya temaman. Kadang-kadang orang itu protes, tapi Mekah itu pernah ngalami dulu dijajah oleh Hajjaj. Dibanding Amerika, Amerika itu pernah lama dijajah Inggris. Indonesia dijajah Londo 350 tahun. Mekah itu tidak pernah ngalami apa-apa. Mekah Medina itu negara enggak pernah dijajah bangsa manapun, termasuk Romawi itu tidak pernah menginjakkan kaki di Mekah Medina. Padahal Mesir itu jajahan Perancis. Semua negara sekeliling Mekah itu jajahan mana saja kecuali Arab Saudi. Bae rajane wis ngono-ngono tok tau tu ngono tok sedolanane ning Bali aman to. Ning Bali kerasan ra mulai-mulai aman negarane tetep. Wong di Bali ning ngajak keluarga Kang tetep Islami ngawur iku aja suudon. Wong suudon haram ngawur. Nggih cara kula ora masalah. Timbang misalnya sing dolan ning Bali ku mau wong Belanda malah wong Bali mau ngrasa utang jasa mbek wong kafir. Baru kaya Raja Salman, oh ternyata raja Islam yo kaya napa? Kaya. Akhire ben wong Bali utang jasa mbek napa? Islam. Iki Bali niku sing Islam kathah. Teng mriku nggih wonten wali, teng Bali nggih kathah wali. Kula gadah santri tiyang Bali niku saged maca Fathul Muin. Niku nak crita kula nggih nangis. Gus wong Islam teng NTB ku liwat Bali, teng Jawa tanggale padha kok Bali dados ngeten, sing Jawa dados ngeten. Yo nangis tenan. Teng Bali ku ono wali, ya akeh wong sing ziarah wali Bali. Mbok niat ziarah wali mbok delok pikire ra ro, tapi iki kathah sing ziarah ning Bali ku niat wali piro nek Bali? Wali piro? 7 nggih. Ya do akeh sing ziarah rono. Muga-muga ya ziarah tenan. Ya ziarah tenan tapi mlengake ambek ziarah ra ro. Ya pokoke husnudzon iku wajib. Berarti ya akeh. Akeh ziarah husnudzon kok meneh akeh mlengake. Itu memang kita janggal ya kadang. Terus Islam teng NTB sukses. NTB ini wonten Nahdlatul Wathon sing dipimpin Tengku Zainuddin sani sing deputu dadi gubernur napa? NTB niku gubernur sing ahli tafsir. Jadi gubernur tapi masternya master. Kita kalau rapat tafsir dia ikut. Ya sugih dhewe gubernur ini. Liyane mau ahli tafsir kiai-kiai. Sugih dhewe. Diundang wong dene pancen ahli tafsir. Kemarin Pondok Sidogiri pondok paling gede di Jawa Timur. Kenane akhir sana ngundang Majdi mergo gubernur tapi ahli. Ya udah ini ora dengan kapasitas gubernur, kapasitas ahli. Yo keren nak ngomong yo fasih. Master tafsir. Kodene putune Tengku Zainuddin, wong NTB ku Islame sukses. Wong ning kono Nahdlatul Wathon kabeh. Calonan pilihan langsung menang. Ning Bali Islam nyuwun sewu wis minoritas. Saake padahal Islam teng NTB liwat Bali. Kan kula kadang ya nangis mangane. Kula ning santri Bali tak rumat iso maca muin alim. Tak rumat le cung nasib ngono. Dadi nek nggo muin ya liwat Denpasar. Nggawe anak. Mulane anak sing digorono ya ngliwati macam-macam. Wis sembos, wis ngono pangeran kersane ngono ape opo. Sabe wis ngono kersane pangeran wis sembos.
Sementing kita itu silaturahim, muwasalah, kita sambung. Ternyata orang Bali yang ingin mempertahankan eksistensi Islam juga banyak. Banyak masjid, banyak pondok, bahkan banyak yang masih bisa baca Fathul Mu'in yang ngaji di Sarang, di Sidogiri, banyak. Yo fase wong sing nyemak kula. Bali kan. Lagi nak rene liwat dia, liwat wong macam-macam iku, Gus. Ya liwat sembahyangan, ya liwat wong katokan cekak macam-macam. Merem nggih mboten nggih biasa mawon. Biasa maksudnya delok ratan kok aja pikir ambo. Wong amen suudzon maksudnya. Dosa Kang suudzon niku dosa. Nah Mekah niku haroman napa? Amin. Jadi kula suwun jenengan misalnya suatu saat atau kapan saja Mekah kok ana prahara, tetap hitungannya hari. Enggak kayak negara-negara lain ada prahara itu hitungannya tahun bahkan beratus-ratus tahun. Kayak kita dijajah Belanda aja 350 tahun, dijajah Jepang 4 tahun wis koyo tuntas Indonesia. Arab Saudi Mekah maksudnya mboten nate. Kalaupun ada kerusuhan itu paling yang Yaman itu paling ngebom ya kena Jeddah, Thaif. Tetap tanah haram kan hanya Mekah sama apa? Medina. Tetap awalam yaro anna ja'alna napa haroman amina. Ini geger dengan Qatar. Raja Salman masih baik. Orang Qatar kalau mau haji silahkan. Hubungan diplomatik terputus tapi yang kaji silahkan. Ya enggak masalah. Di Kulo Suwun pokoknya Kulo jenengan termasuk orang yang mengikuti Quran, BB, Arab Saudi, ya Mekah Medina maksudnya disifati awalam yarau anna ja'alna haroman amina. Kena bahasa sing teng juz amma gini apa? Li ila fi Quraisyin ila fi mirhatas syita inapa wasaifal ya'budu rabb hadzal bait. La rabb hadzal bait itu siapa? Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi orang Arab itu dijamin enggak kelaparan, wa amanahum min khauf dan dijamin aman dari rasa takut. Terutama orang Mekah Medina. Lan kula suwun jenengan jangan ikut gedhe-gedhekno sawangane Mekah Madinah dalam ancaman. Nak mbok imani kafir kowe wong piye-piye Mekah Madinah dijamin haroman. Amin. Paham nggih? Dadi biasa wae. Kula nu teng Mekah nggih bolak-balik. Kadang ana isu sing macam-macam ini Mekah gini-gini. Kula terbersit percaya saja ndak. Piye-piye dijamin haroman. Kalau misalnya ada kejadian kecil-kecil yaitu ghalib. Sesuatu yang dibanding negara lain tetap aman. Kayak dulu pernah ada tragedi Hajjat. Hajjat itu duel sama Abdullah bin Zubair itu di depan Ka'bah. Tapi itu kan hanya menit. Bukan sampai hari apa? Menit. Itu kan enggak masalah, kan wajar. Lainnya bertahun-tahun. Mekah pernah ada tragedi hanya sekali itu. Kasusnya Hajjat dengan Abdullah bin Zubair. Tapi itu menit. Saya ulang lagi itu hanya apa? Menit. Jadi mulane kula suwun kula jenengan tetap iman nggih. Saiki subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada